Alhamdulillah wa syukurillah la wala wala quwata illa buang ya. Apa maning? Bos, mau. Mik. ini sewu Mas Marvel, Budi Mas Marvel, pengantinnya sunat nggih. Kami dari Semen Bali, mohon Mas Marvel nggih. Nah, pengantin sunat. Betul. Orang dulu, diwakili bayar apa ya, diwakili bayar ya, diwakili kakaknya apa dine, nenek dua dine orang-orang ya, cukup lah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun sewu, kemar matur dhumateng para rawuh lan sedaya para penonton kakung putri, sepuh kini sepuh haji sepuh lan kesepuhan. Diberi kawula pepatah supadosa nglantaraken atur kaul pinucapan sekelima saking keluarga besar Bopo Sipon dalah Ibu Mami. Ini kawula supados manggilipun Bopo Prabu Darjo kami saking latah adiraja Gudang Kepal Wongkar Kencana Budaya. Mangga kula ngaturaken kirang titik tata sing tembung kawula niki samudra pangsami amargi pepatah ngaturaken tembung sekelima sembah tembung ucapan sekelima saking keluarga besar Bopo Imau Iwo Sipon dalah Ibu Mami. Power banget cokna. Para buka kudu putri ngandang kinarmatan kanggo lontang hormati inggih punika panjenenganipun keluarga besar Bopo Sipon dalah Ibu Mami niki nyempalaken sanakadang pasang rata keramat ngundang sedulur niku nanggap kuda kepang niku mboten mokeraken saking kulang saking Taiwan gawe duit akeh niku mboten ora rawuh nanging rikala semanten gadah putra ingkang Mami Marvel nggih niku kakung kapanane nyong besok dia anak lanang nek sunat tanggap naik ibu Maduraja ngobongake kaki prato. Wah niki bener nggih rumane prato nggih. Nah mula niki sampun katetepan ing dinten samenika tetembungipun Bopo Sipon dalah Ibu Mami badhe nanggapi pik Bapak Prato nggih menika perkara kencana budaya sampun katetepan ing dinten sapunika. Mula kadosa nek tiyang utang nggih sampun kasarutangan nggih. Nek tiyang ngene nggih putar sarutangan nek tiyang badhe omong saur rikasu nyata sampun dinyatakan ing dinten sapunika nanggap kuda kepang. Dene keluarga besar Bopo Sipon dalah Ibu Mami niku ngontraken nggih menika satingkang Gorape perkawis kupat luar janur kuning nggih menika arta ping dikandheni beras kuning arta recek niku tembungipun piyambak-piyambak para rawuh janur kuning minangka ngenur-ngenur kembalaken saka daya tebihipun caketan ingkang kakek dipun ragetaken kuning sama tembung keningaken diri Gusti kamu rupeng dumati rikon enggak ada pengetahuan udah kebang saking atine sampun kategal ing dinten sapunika dene dipun kandheni beras kuning beras saka tembung kangge nguber torasipun keluarga besar Bopo Sipon dalah Ibu Mami kali ngampudha rikala semanten badhe tanggobaken kundang kamu sampun kategal ing dinten sapunika pramila yudha kawula jagat tebinara bedening kami sambe kala boboto kang ganggu beda rencana satu gal punapa dene dikandheni arto saka tembung penetep sampun katetepaken ing dinten Jumat Wakil Widina Awan nggih sampun katetepaken nanggap EBG Mekar Kencana Budaya dene dipun kandheni nggih kupat luar kupat saka tembung kangge nebusi kelepatanipun keluarga besar Bopo sampun dalah Ibu Mami niku sampeyan gadhe pangucapan saklima sampun katetepan ing dinten sapunika alailiku betul ya milih awang buku betul maruya kene dipun saken dumateng luhur ingkang boga sak dinten sak bulan luhur ingkang saking wetan saking dul saking kulon saking lor ngandhap wakil sedaya anak sene tetembungipun Bopo Sipon dalah Ibu Mami kali kang putra lanang badhe nanggap nang kuda kewan sampun katetepan ing dinten samenika dene pusaken dumateng
warambah ingkang jumeneng mbah ingkang sumare megaja anak seni tetembungipun bapa sipun dalah ibu mami rika gadhe pangucap punika dene punika dinten pitu orang bangsa sacuras tahun dulu pitu sekawan ingkang tahun sapunika bismillahirrahmanirrahim nyadinjun bubang akan ada ucapan penerimaan keluarga besar Boposipun dalam ibu mami di bersama gadhe pangucap pada putra lanang badhe ngetepi tanggapaken guna sambut katon dinten punika ini saking kersane Allah Ta'ala ono gitu rumah saya ngetako ayo luputa ono dono bilai kabeh ini tanda tempurun pangeluan ono wani bila kawala kunane wong lupu nika temani runto bali aku tak tegak mami tutu kali roh la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Makatan tak kumpul lo, may mga talaga